Lah rumangsamu aku mau kewan-kewan lho. Yo raimu sing kewan. Semisal to ya, iki awake dhewe gawe sikat laundry. Sik Ding. Laundry. Gak salah krungu dah aku, Ding. Laundry nang kene iki. Teng kowe lapo kowe? Har, sawante kowe. Punting bari panggana kebun iki lapo to, Rek? Iki jane sawah apa alas to? Har. Oh, ngene apa menghasilkan? Gak menghasilkan piye to, Tok? Lah wong iki lho, sakmene kae iki lho. Sampai pajak iki lho. Tak iso mbayari. Mosok, Teng? Iki pajeke gak kuat bayar, Bar. Pejane, Har. Mbok digawe apa kae iki? Wong loro kuwi nek trah rene pengen ngejak guyon gak saneng kene. Aku iki pengen tekok idene awakmu kabeh iki. Iki lho penake iki ya. Kebunku iki sing sampeyan mbeyane iki. Iki dadi apa kira-kira? Njajal. Engko idene sapa sing paling apik, kuwi engko dilaksanakne. Njajal koyo Darto, koyo Kunting idene koyo apa? Ayo saiki lomba mikir ide iki, ampre kebun iki menghasilkan. Okay. Aku duwe ide iki. Ide apa tok? Nek menurutku ideku Anwar, dadi iki kan ombo nang gunung. Menurutku iki pantese cocok iki digawe tempat wisata. Piye menurutmu? Wisata tok. Ketoke masuk. Terus kok piye? Konsepnya piye? Digawe konsep sing zaman saiki, zaman modern dari konsep modern sing apik. Kan saiki Gen Z senengane foto-foto nang ngene gunung ini, nang alas ngene iki. Piye, Ding? Masuk ora, Ding? Lah engko lah sing dipoto iki lho apa ning kene wong-wong iki? Ding, iki foto nang kebun iki to. Ngono ora ngerti kowe. Jadi wong rene mbayar ya, trimo ndelok-ndelok suket-suket kuwi. Motone suket kuwi. Ya ora suket Ting, tapi suasanane iki sing didol. Suasana wong susah. Punting iki awakmu iki ora ngerti seni to, Ting. Duduk suasana susah tapi suasana alam iki sing disenengi wong kota-kota malah digoleki ngene iki. Dadi senine yo naik gunung nang gunung-gunung ngene iki, Ting. Nek aku tok daripada tak gawe bayar tiket delok-delok suket ngene iki ya mending tak gawe mangane. Mau sempet tak pikir nek idemu kuwi ketoke jane masuk sih, masuk. Karo wong kutha terus seneng alam sing istimewa ngene iki. Nggone barang ya masuk, view-ne apik gunung-gunung. Tapi tak pikir-pikir kurang kuat itu idemu tok. Lah terus idemu piye lho, Har? Duwe ide apa kowe? Piye tok nek misale awake dhewe ternake piye? Ternak, Har. Ternak kewan maksudnya. Kowe ngomong kewan matamu nang aku lapo? Rumah sama aku kewan, kok ora ngajar kowe. Ora to, aku lho men jelasno omongane Bahar. Jelasno, tapi matamu iku lho, terakhir matamu iku lho. Delok aku pas ngomong kewan, Ting. Lah maksudmu apa? Awakmu tak terima apa piye? Lah rumangsamu aku mau kewan-kewan lho. Yo raimu sing kewan. Cah. Ki opo to kok malah tukaran dhewe-dhewe iki?
Iki mbahas ki ternak kewan ki maksudnya kewan kambing kok gontok-gontokan padha kewan-kewanan dilokne kewan. Walah tok deng deng. Ternak kambing, Har. Yo lumayan sih, Har. Ternak kambing iki enek masalahe. Masalahnya opo, Deng? Masalahe Har, kambing utawa wedhusmu kuwi luwih makmur tinimbang awakmu. Kok iso luwih makmur wedhusku timbang aku iki piye maksudnya, Deng? Dane wedhus kuwi lho, bendina iki mangan terjamin. Lah awakmu orang mesti sedinane mangan. Iya, bener kowe, Ting. Ya yo, Iki omong apa to, Deng? Omongan kok gak enek sing membangun belas no. yo aku ki membangun ha. Bangun apa, Deng? Awakmu iki malah menjatuhkan, Deng. Membangun semangatmu toh Har. Ben tambah sabar. Penting iki nglawat dibayar yo anu. Iku mangane ide Bahar, apa? Ternak kambing. Terus saiki idemu apa, Ting? Ide apa? Paling idemu mek dodolan es teh nang kene ngono ah. Ora toh. Terus apa, Deng? Iki lho Har. Awake dhewe iki nandur Cuma kuwi, Ting. iya toh, kuwi toh. Terus apa, Deng? Bedane kambek kebun biasa sing wis enak iki? Hah, Bedane Har, toh kuwi dirawat sing tenanan. Kabeh iki ya pengine dadi njaluk dadi dhuwit. Langsung ya cepet. Tapi padha ora iso njalakno kabeh. Dadi saiki sing sederhana tapi dijalakne tenanan. Jangka panjang. Ora dadekno pariwisata digawe ternak. Yo kangelan to, kabotan awake dhewe iki. Wis sing sederhana ae tapi ditenani. Umpama kebun ki yo dirawat sing tenanan. Maksudmu ideku, idene Bahar iki ora apik ngono ta? Idemu ki apik tok Darto. Tapi sing gawe iki goblok. Lah saiki kan omong tapi tandange ra patek. wis ngene ya saiki. Iki njajal kita wis sayembara cah loro ki. Nek sampe idene terbaik terus dihitung-hitung kisi-kisine paling apik, tak wae hadiah 1 juta sing pemenange. Jadi aku nyediakne hadiah 1 juta. Engko awakmu cah loro ki mau mbahaso ide ning kene kira-kira sing apik apa, anggaran sing paling minim, hasil gede. Wis oke ya. Kita tinggal. Ki aku pengen roh jawaban sesuk nek terus yang terbaik tak hadiah 1 juta langsung. Wis kita tinggal. Wis awakmu cah loro ki gawe ide sing apik. Ayo tok. Wis, awakmu duwe ide apa? Percuma, Ting. Pangga aku kok sing menang, pangga ideku sing menang, idemu kok ora ana apa-apane, ora iso kowe iku. Wong idemu lho mek nandur kan. Nandur sayur ngono to maksudmu. Oleh piro duite, Ting, mek sekedar sayur mayur iki lho. Yo awakmu to aja ngremen aku. Awakmu yo padha rong dibukteknone. Lah wingi lho nek sayur regane larang, yo gedhe. Sak larang-layange sayur iku piro lho, Ting, sayur mek 1.000 2.000 lho. Apa bathi kowe gorong tuku pupuke? Pupuke larang saiki, Ting. Pupuk larang ya panggah larang hasile to. Kok saiki jelas-jelas ya. Wong ade nandur pupuk ki ya gak akeh. Terus yang keduane, nek hasilnya nek pirang-pirang ton. Walaupun regane mek 2.000 nek pirang-pirang ton, ya akeh hasilnya to. Ya ora mungkin tontonan to, Ting. Mek sakmene lho. Apa metu tontonan paling mek kintal. Sak kintal mek piro duwite, Ting, gawe tuku pupuk ora nutu, gorong bayari pegawene. Sing macul. Terus apa? Panen itu terus dibagi piro. Sing macul ya sing duwe, ya tuku pupuk, ya tuku bibit. Ya entek, Ting. Gawe ngono tok kuwi. Mending idemu les liyane lah, wis gak masuk kuwi idemu. Awakmu ta ya panggah ngremehne aku ae. Saiki lho,
Wis gak usah kakek ngomong, gak usah kakek apa-apa. Saiki idemu ki lho apa jajal aku pengin roh. Iso luwih apik apa ora karo ideku? Ideku mangkan wisata, tapi bahar kowe barengan ya ora setuju to. Padahal ya asline gawe wisata iku apik, wong kota jelas delok ngono. Ki pemandangan sing dirindukan orang-orang kota. Bukan hanya pemandangan, udaranya kan sejuk to, Ding. Nang kota iki polusi, ora enak hawa kok iki kakek oksigen dadi sehat untuk tubuh kita. Tapi nek kowe gak percaya, kudu idoman liyane sing luwih menjanjikan iki. Jajal aku pengen roh. Idemu apa neh? Wong sing kemenge wis ra patek. Genah. Wong kaya ngene kok dhewe wisata. Nggone ning adoh. Sopo sing gelem arep mara rene? Saiki jajal, apa idene sing kedua iki? Menurutku Ding, ideku iki prospek Ding. Hasilnya gede iki Ding. Jelas akeh duite, cepet sugih ya dhewe Ding. Tenan iki wis tak percaya ambek aku Ding. Ide apa tok? Aja gawe penasaran aku wis ndang diomongno. Iki apik ideku Ding. Iki cocoke iki gawe rum Ding. Bayang same nombone iki gawe rum Ding. Ana pirang rum iki nang kene. Lah nek sak rum sedina omsete 500.000 lho Ding. Iki katakanlah 100 rum dine. Wis piro apa gak 50 juta iku sedina Ding. Piye? Masuk gak iku Ding? Rum-rumane weh cocok iki Ding. Apa maneh nang hawane sing sejuk iki mantep. Maksudmu room apa to tok? Aku gak paham. Coba omong room terus jumlahe kuwi 100 atau 50 kene dipasang ndek kene. Lah iki piye carane masang kuwi lho? Terus yang kedua nih kok iso hasilnya sampai 500.000. Terus dipingno sakmono kae. Ya akeh wi hasilnya. Tapi piye wi maksudnya? Goblok to konde. Makane aja ndeso-ndeso to Ding. Wawasanmu iki kurang. Aja scroll-scroll tok ae kowe. Wawasan iku penting, utake iku digawe Ding. Room iku maksudnya kamar Ding. Dadi nang kene kok dibangun kamar hotel lah. Kan apik di hotel nang kene view-ne pegunungan iki Ding. Kok view-ne rono jendelane kan. Wong apik wong-wong seneng yo jendelane. Nah, kok luas. Lah terus kok kan hotel iki bintang 5 nang kene iki, Ding. Dadi kok aduh gawe 100 kamar. View-ne langsung mengarna pegunungan iku. Pasti rame, sapa gak gelem nginep mau view-ne koyo ngene, Ding. 500.000 bagi orang kota iku murah pol. Sapik iki, Ding. Piye ideku, masuk gak? Iya tok. Tak pikir-pikir awakmu idemu yang masuk akal jane. Jadi dengan ngono kuwi hasilnya akeh. Tapi tok awakmu sing perlu dingerteni. Lah nek gawe kamaran sakmono kae, lah modale saka endi? Loh, iya ya, Ding. Goblok kok. Lah modalnya tekan ndi to wong bareng ora ada duwe. Lah hotel kok gak miliaran lho iki botone sakmene mbane. Aduh. Penak ya malah sing iki ya duwe akeh wong-wong koruptor iku lho duwe akeh Ding. Iso mbangun apa-apa. Iya Ding, gak masuk ideku Ding. Kowe di ide apa maneh Ding? Diomongi kok tok. Andane iki modale wi oke. Lah nek iki lho ideku ki lho mungkin ki apik, awakmu jelas setuju. Semisal to ya, iki awak dhewe gawe laundry. Sik Ding. Laundry. Gak salah krungu ta aku Ding. Laundry nang kene iki. Iya tok, laundry. Jadi saiki iki beh rame viral iki ning ndi nggon iki kathing lecek nggon laundry kuwi. Lah iki kesempatan ki aduh duwe tanah ombo ning kene digawe laundry kuwi. Jelas masuk kita. Masuk bathukmu anget lho Ding. Sopo gelem laundry nang dhuwur gunung iki Ding? Kowe gendeng kok Ding. Mosok wong kota arep apa laundry leren munggah gunung ini. Wis gak masuk blas utakmu iki Ding wis ora masuk. Wis Pene ade bangun SPBU nang kene. Dadi gawe pom bensin nang kene. Piye menurutmu? Cocok kan? Piye ideku jenis kan? Apa toh SPBU? Jenius ngono kuwi. Aduh. Lah iki lho gek sapa sing arep ngisi bensin ning kene lho. Cek leren ning gunung kaya ngene teretekan ngene iki. Ah, wis gak teko pikiranku.
Ya jane pembeli ki ya ono ae to, Ding. Sing penting ada usaha. Urusan pembeli teko iku kan ya Gusti Allah to. Yo kan iso ae to moro-moro petani nang kene arep nebang sawah iku. Kentekan bensin, yo tuku bensin nang pome dhewe to. Lah saiki lho boyo nutut tok to. Lah saiki lho enek wong siji wis moro ning pom bensin. Nggawine pira? Omsete mosok ya mek wong siji sing loro wong petani misalnya ngisine lho paling mek 1 liter. Kadang ya setengah liter. Ya mbombo nek enek pesawat terbang blok ning kene terus ngisi bensinanmu ning SPBU-mu. Ki rada masuk. Rada akeh. Isine ya rada akeh. Wes ora masuk kuwi. Wis ngene lho. Wis iki tepat iki. Menurutku kini iki digawe usaha bengkel ae. Mosok nandur gunung yang dibuka bengkel e. Ora enek akses dalane. Padha mumete Ding, aku dhewe mumet wis. Piye, Ding? Wes, ora usah gatekno bar, Ding. Wis mumet ae mulai-mulai wis gak usah gatekno bar jarno iki mbok ditanduri apa ae bar wis. Ora keurus tanah iki ya wis babak wis rumbuk ya wis dadi alas dadi kebon. Ya wis dinggoni demit ae Ding, cek seneng demite malahan yo. Yo mulai Ding. Ayo.